ton entuk telu yo ton. Pak. Ton iki kok suwi meneng iki to. Ayo ton. Iya, sik ta. Sik jikok copel. Ya, cepet yo. Iya. Gawe iki arite. Ayo. Sik ton, aku tak mancing ton. Alah, malah ras do ngarit iki kok. Sik, mancingku nang ndi ton yo? Belum banget kayak wae lho ton. Alah. Meneng wae lho, arep lawuh bangane nyambel terong terus lho ton, tak golek ember ton. Mbak noleh ton. Sing ku adek mancing, aku kadek ngarit aku tak mancing dulu. Lah mancing mbok pedhot ning kok malah. Yo, ayo. Ayo. Ayo ton. Panas koyo ngene iki lho. Panas yang penting anak iwak ya aku mancing. Kilo ton kene iki ton. Kilo ndi? Ton. Apa yo enek lho. Kowe ngari corono ton. Aku tak mancing sik. Yo, aku tak ngarit sik. Ya. Muga-muga lah iwak akeh. Mancing ora iwak akeh. Alah, ngene iki. Pun ngarit dhewe malah mancing panas koyo ngene iki jan. Ki apa yo oleh ngene iki. Aduh, ucul. Halah. Tonton tok iwak sitoke ucul tonton. Bangkrut tonton. Des anak. Kok malah ucul. Dus tenan. Wedhus. Untuk sitok malah ucul lho. Aduh, entuk neh iki. Ucul neh iki ora. Alah malah ruwet. Wedhus tenan. Alah. Iki ucul neh ora iki kok. Malah nyantol iki. Jeng. Alah. Bangkrut aku. Ada arep ucul neh iki lho. Dus tenan. Ton. Entuk ton. Apa iya? Entuk pira? Entuk loro sing dicucul. Aduh ton. Entuk iwak kae. Lumayan ono entuk, tapi sik entuk sitok, Ding. Rezeki ton. Sayangnya sing mau gak kena. Entuk loro emang ucul siji, muga-muga barokah. Lah entuk neh. Alah. Wah, alhamdulillah. Ton, rezeki ton. Entuk neh. Loh, entuk neh. Kok mantep men. Nah, ya ton, ping hari tae ton. Tak anu neh ton. Nek entuk akeh kuwi balik ton. Mbok kandi ton. Yo golek neh. Kok tak jikone kandi. Barokah ton. Wow, pangan neh ton. Ton, dapat lagi ton. Entuk neh to. Bela kok akeh men. Yo aku tak rono, tak ndelok jajal. Kok ket mau entuk ae lho. Mantap ton, itu deh. Belang ton. Astaga. Hajem ton. Jan, mantep ton. Endi lho Pak tuh Ton entuk telu yo ton. Pak. Pak. Aduh. Ton, gak ibu utangnya ton. Itu rapi ya. Lah terus piye? Nang kayak gitu ngapain ton. Ya wong aku raro buru-buru. Aduh, iya iki mau ki. Aku kabar wae lah seneni aku kok. Waduh. Alah. Bangkrut ya ucul malah. Biasa ton iki. Ya kok malah kabur ternyata. Awet tenan kayak gitu nih serang. Bisa kayak gitu. Nanti ya kabur, titenono gitu, untung.